Masih spesial kanggo Popeye Jasdi. Popeye Jasdi, para panitia lanang, panitia wadon. Kanggo Kacung Jasdi, Mame Kanggo Jasdi, Noksamina, Mame Masyarakat Limbangan, Mangge Abono, Mame Abono. Jasdi, Mame Jasdi, Mame Jasdi, Mame Jasdi, Mame Jasdi, Mimi Jasdi ya kedik, Mimi Jasdi, Mimi Jasdi, Cinta kakang mengsen, Mimi Jasdi, ibarat kamera. Mimi Jasdi, Mimi Jasdi matur kesuwun. Fokus mung senok bae. Kangge sapa nok? Nok bapuk Asik. wong Kangge sapa, Majakerta. Nak? Wong Majakerta wong Bapaknya nok ini? bapuk. Nok bapuk wong Kanggo Majakerta. Noksamina, Nok bapuk wong Majakerta. Wong Majakerta. Nok bapuk wong Majakerta. Kanggo Mimi Wong Jasdi, Majakerta nok bapuk. Tambah gede tambah kencing. Mimi Jasdi, Cinta ibarat sinyal. Kanggo sapa cekene? Luwih gede demene. Mimi Jasdi, Tambah kenceng cemburune. Kanggo sapa? Kanggo sapa? Kanggo sapa? Bapak Nok Anik. Bapuk, Wong Wong edan Majakerta, Wong edan Mantu mentaliti. Nok Bapuk, Bapak Anik Wong mantu Majakerta, Marat. Wong Bapak edan Anik mentaliti. mantu Nok Marat. Bapuk, Wong edan Wong mentaliti. Majakerta, Bapak Asik. Anik Kanggo wong edan mantu mentaliti. Marat. Wong Majakerta, Bapak Anik Nok mantu Marat. Bapuk, Bapak Anik mantu melarat, mantu melarat Bapak Anik, mantu melarat Bapak Anik. Bapak digoyang Nok Bapuk, Wong Majakerta. Hey. curiga, Nok Bapuk, malah pengen senok curiga, Mame Jasdi, Mimi Jasdi, cemburu, Nok Bapuk, Wong malah pengen Majakerta. senok cemburu. Kanggo wong Mandor Lara. Mandor Lara. Mandor Lara. Cinta. Mandor Lara terus. Wong edan, wong edan, Nok Bapuk, wong edan metalici, Nok wong Bapuk, edan metalici, Nok Bapuk, wong edan metalici, wong edan metalici, Nok Bapuk, wong edan metalici, wong edan metalici, wong edan cinta. Mame Jasdi, Kadang Mimi butuh Jasdi, rayuan Mame Jasdi, Kanggo sapa? wong edan metalici, malah Mame Bapuk saking Majakerta. luwih Nok Bapuk etas sing Majakerta. Mame Nok wong Jasdi, edan metalici, sing Majakerta. Mame di Jasdi, ambang baduke wong edan Mame metalici, Jasdi, jamin pasrah Mimi Jasdi, aplang-aplang wong Mame edan metalici, Jasdi, wong edan metalici, wong edan Mame metalici. Jasdi, Tobat, Tambah Mandor Mame gede Jasdi, tambah Mame Jasdi, sayang, cinta ibarat sinyal. Mimi Jasdi paling eman, Luwih gede demen. Mame Jasdi paling kencang, Tambah matur kesuwun Mame kenceng Jasdi, cemburune. Mandor Lara. Kangge sapa? Yayu Bapuk, Nok Gayuni, Nok Gayuni, Nok Gayuni, Wong Nok Gayuni, Nok Gayuni. Wong edan metalici, Wong Majakerta, wong edan Yayu metalici, wong edan Wong metalici, Majakerta, wong edan Yayu metalici, Bapuk, wong edan metalici. Mantu melarat, Yayu mantu Bapuk, melarat, mantu Majakerta, melarat, mantu Yayu melarat, Bapuk, mantu melarat, Wong mantu Majakerta, melarat, mantu Yayu Bapuk, melarat, mantu Yayu Bapuk, melarat, mantu Yayu melarat, Bapuk, mantu Wong melarat. Majakerta, Curiga, malah pengen senok curiga. Yayu Bapuk, Cemburu, Yayu Bapuk, malah pengen senok cemburu.
Manggono Manggo sapa sih? Nogayuni Nogedis. Nogayuni Wong edan metalisi Wong edan metalisi Wong edan metalisi Wong edan metalisi Cinta Yayu kadang Bapu. butuh rayuan Yayu Bapu. Wong Majakerta. Yayu Bapu. Luwih enak kas tukang remu Wong Majakerta. di ambung baduke terjamin pasrah ngaplang matu melarat Mamae Depano. cinta kakang Yayu Bapu. ibarat ke kamera Eblur mengsejene fokus emang senombai Yayu Bapu. Yayu Bapu. Banggo wong edan medalisi Mandor Lara. Yayu Nogayuni Mandor. Nogayuni Yayu wong Bapu edan Wong medalisi Majakerta. Mandor Lara. Banggo wong Majakerta Yayu Bapu Wong Majakerta. tambah gede tambah kenceng wong edan metalisi cinta ibarat sinyal wong edan metalisi luwih gede demene wong edan metalisi tambah kenceng cemburune wong edan metalisi wong edan Matur kesuwun Yayu Bapu Wong Majakerta. wong Majakerta